Waduh becek soanmu. Ngestu dalem widodo lambakku bekti kula kunjuk Sang Prabu. Yo, tak. Ora luwe puja pangestuku wae. Tampanono Duwe nggih. Nggih saken taun Sang Prabu kula pun diatur sekali. Lu Sang Prabu. Rikala semono kowe tak utus supaya ngelamar ora ing Kadipaten Pucang Kembar. Tapi bulan musanane aku kepengin krungulan ngerti apa sing dadi aturmu. Pak, telepon matur lepat nyuwun pangapunten dalem sewu Sang. Ya. Kula kinen nglamar putra putri Pucang Kembar nggih menika sesilih. Nek kowe ora jelas ning ngono, kowe ngomong wae putra dalem Kadipaten Pucang Kembar. Nggih menika. Kepiye kabulan musanane? Anggen kula matur ingkang daki-daki. Nanging kula mirang piyambak semonipun Kanjeng Adipati Pucang Kembar nampik panglamaripun Sang Prabu. Panglamarku ditampik. Ning watak kula Sang Prabu. Kepiye? Watak kula kaparingan purba lan wasisa. Kula ajih menawi boten betul damel Sang Prabu. Bener. Kowe yen ora nggawa oleh-oleh saka aku, saka Kadipaten Pucang Kembar, mesti pidono. Putri Pucang Kembar ingkang dipun kesaken Sang Prabu. Malah sak menika sampun wonten taman kula duta. Sumekar wis nang taman iki. Kowe patih sing ora bakal ngecewani saka karepku ya apa ngono iku. Kowe bakal gandar luwih gedhe. Ora mung kaya wingi. Merga kowe bisa ndadekake bombonging penggalihku. Menawi babagan ganjaran kula mboten ngajeng-ajeng Sang Prabu. Kewajiban. Saiki ngene. Terus pundi Sang Prabu? Kowe tak keparengake konduraning kepatian. Aku tak mlebu ana ing taman. Rembak. Saiki ngene deh. Tindakno dawuhku. Aku bakal entang. Silakan. Kowe kuwi tak dusta. Tak gawa ana ing taman kene iki ora tak muteki. Dadi tak unggahke derajatmu. Boten.
bakti lan umuksa. Nek kowe iki tak gonong tamar supaya ngladeni aku. Ada sing panjenengan. Ya mboten ya. Wong ket biyen tak impi-impi tak gadang-gadang. Kowe dadi garwaku tak muktekke nang musuh kambangan. Yo nggih sampun. Tidak panjenengan menika akan kados-kados menika lho. Ini laksana mawon. Ireng Kunto Kombal Putih Nimbang Nganten Mas-mas gelap Kinerya tulah pratani Sakra ini mustahak. Panjenengan menika kedahayanmu. Aku ki wis tak pikir. Aku wis eling. Joti muku kandong. Bisa nggih sampai kuliah bahkan. Mau menikah dengan yang sepuluh. Menggamarkan nan melar Nipun caranipun ndodok. Niku karinipun menika kados pundi? Mboten kados menika. aku wis tak ngarepake. Aku besok iso ngelamar dhewe. Waton kowe gelem. Saiki dadi bojoku ladenono. Sumekan. Aku selak kepengin kok ladeni. Ayo. Ayo diajak. Ora, ora. Diajak. Sumekan.